Aja jajal niat. Lah ngono. Etan sing ndi? Ya. Lho, kudu ki lho. Lho. Ora Yan. Aku engko nek nang kene gelut karo kowe terus Yan. Tenang Yan. Tenang, aku ora arep mancing nggonamu Yan. Nggonamu ra enek iwake Yan. Apa? Lah apa iki bekase Pak Kajok kene iki kok pancingi. Iki limbah. Nek pelet aku ya pelet padha. Oh, jaten. Jaten iki. Kene jaten. Sarna Joko. Nggih, Sarna Joko. Beri yen ngene priya tayang iki RT piro? Halo. Priya. Oh, nek priya to iku RT 6 8 6 7 8 6 kuwi. 8 Rekam lah. Priya to. Iki aku makane petuk priya. Aku rekam kowe ndayung. Lah ya ngrekam kowe ndayung kita. Kali-kali ya rekoso barang. Lah kene iki lho bala kerajaanku kene iki. Dadi iki didayung tok iki. Ya saya terserah. Tekane metu tok tenang tok. Alah. Kandhane ya. Lempe-lempe. Yan, aku ndek iki dadi juara. Yo. Bukan kuwi. Sampeyan arep melu aku apa melu kuwi? Jaman ndi? Aku kene kono kae kok. Nek melu aku panasen lho. Wah, panasane kono wis. Sing etan dhewe kan sing Nah, sing tak jelaske to, tak jelaske. Iki, lagi ya, iki yang derek-derek iki. Sing kae jebakan, ya to. Terus iki sing tak pancingi tengah iki. Sing tak pancingi tengah iki. Iki yo jebakan juga. Lah sing dingoni kene bolo. Iki karo etane iki dingoni. Terus pojok kidul etan kae dingoni. Dadi kowe aja salah mancing. Nek saupane kowe mancing ngene kene ya kuwi. Ngono bolo ya. Wes nekno aku saiki arep gas mancing sik ya to. Mancing sik. Mengko keterangane keri nek aku etuk ngene sing jelas iki. Nek dina iki aku ijek etuk babon. Berarti aku ijek mancing. Ning nek sak dina iki aku ora etuk babon, insyaallah 1 minggu aku tetep nelusur meneh. Ngono boleh ya? Oke? Oke. Iki boleh ya aku manggone iki pertama aku tak ning lor dhewe sik kene iki. Lagi posisine nek lor kene kan posisine wis ora patek badhe kene iki. Lah aku pertama iki tak manggon kene sik. Manggon kene sik. Engko nek wis agek gas ngidul nek sampone kene Ramadang. Manggone kene iki, tapi aku kaya wingi bolo ya, wingi tok gede-gede tok babon-babon nganggo seruput iki, seruput ijo. Iki malah sing murah sing 20.000 iki. Seruput ijo iki ndek iki kan gacor banget. Lah iki aku tetep tak nggo meneh bolo. Anggone ya ora akeh-akeh lah, sak padha wae sak sesuai karo kebutuhan ngono ae lah. Pancingnya iki ndelalah aku nganggo sing pancing gede bolo. Iki nomor 6 apa jenenge karbon. Nomor 6 karbon. Pancing apa Cina apa kuwi. Nah, iki tak dongani sik wong
Agek pertama kok Bathara Ginggi kang nunggu kali, Bathara Gangga kang nunggu rawa, Bathara Gangga kang nunggu segara, aku njaluk ingon-ingonmu sing ning waduk kedung apa, terutama sing ning ngarepku iki. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la haula wala quwata illa billahil azim. Rezeki iwak kok ngendi wae ngumpul ning ngarepku kene. Cilik tak tambani gede tak anteni. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga iwake haup. Tuk. Loh, alah lah kok nonong pertama. Ora apa-apa, pelaris. Lumut. Lah iya. Ora apa-apa. Penting sentrek. Iki mah aku ora nggo cacing karo ya nggawa cacing ning urung masang cacing karo pelet durung wong ijar ngincer. Ijar ngincer. Deretan. Iki tak kae lumut kabeh iki jujure. Aku agek ngincer ndek sing penasaran kok. Makane aku ora nuju kono, aku nujune kene sik. Aku iki saen lumut kok. Nggawa aku pelet karo cacing iki tak kepel-kepel pelet tapi aku urung pokoke jak arep ngarah mbok sing gedhe kaya ngapa nek saumpamane serinding aku wis puas. Ya sebenarnya ora uji to. Balik. Olah, Piye jajal? Oh! Enek walesan tugel. Kene sing ngincer lho, Pak. ngaji dah. Kono semua. Iwake usul, pancingnya tugel. Padahal babon ning gugup, Pak, sing jelas ki. Keder. Pindah sik bola iki, pindah ning Karamba Jebakan Tengah golek babon intine ngono kuwi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iwak Lik. Alah. Kalah. Babone ijek. Babone ijek, Lik. Alah. Babone ijek, Lik. Lho, babone ijek. He, wis. Wis, kena cangkemmu. Lho. Babone ijek. Iki walesane rega 80.000. Ya beda ngajare carane. Ya. Mantingan nih. Palane kidul babone nang. Kandhane jatahku, Lik. Pindah lor neh polo mumpung Edi ning ngidul. Pokoke iki kok babon-babon tok ya kok. Tok. Alhamdulillah. Kok iwak larek cilik men nang kene. Tok. Iki iwak, Lik. Lho, lah. Hei, arep mlayu nang ndi? Mlayu nang ndi? Malah arep mara dhewe to. Kowe ora balik rene Et. Iki lho iwak. Alah, iwak, Lik.
Malah kowe malah kroncalan nang kono amis kabeh no katokku. Ah, ora urung ya mlebu kandang. Hasil akhirku bolo. Mengetok milah babon siji. Lagi hasil akhir kuwi alah lumayan lah. Lho, mesa tok mbambun bolo lho. Lah mesa tok mbambun aku ki. Lho, lumayan toh. Sakmene meneh. Sakmene meneh. Pokoke aku nang kene iki jatah babon cek etuk. Nilane cek lumayan karo serinting-serinting sing jelas iki. Wis ngono bolo. Oke bolo. Dina iki aku retok akeh, tapi tetep etuk babon bolo, tetep etuk babon. Babone lumayan gede. Nah. Intine ngene lho bolo. Aku sing ngakon nyepil spot kan akeh. Lah kuwi tergantung karo komentar-komentarmu. Setu aku liaran sepil spot pinggiran apa ajek nang kene. Yang suka dengan YouTube-ku tok lho ya yang komen. Kalau misalnya aku akeh sing request liaran, tak liaran. Semulai sok setu. Ya hitung-hitung golek serinting, permasalahannya ngene lho bolo. Aku nek liaran iki jarang etuk gede sing jelas ki, jarang etuk gede tapi ora masalah. Aku nek masalah iki wis mulai bosen. Dadi golek pinggiran yo hitung-hitung golek serinting karo nggo pakan-pakan pitik ngono. Kowe piye bolo matuke? Ngono ya. Wis pokoke silahkan komen, silahkan request tentang spot-spot WKO. Ngono bolo. Oke ya. Pokoke sing penting matuke piye? Aku liaran apa tetep ajek mancing ning Karambang ngono wae. Ngono ya. Wis mulai sore bolo. Antenge pal angger kira-kira bali no banyune wantenge kaya ngene iki. Antenge pal bolo. Mabur. Tenang wae aku arep mabur. Endi iki mas servis iki? Enak ora? Lah iya mas servis endi? Ora ngono siji tok gaya piye? Etok akeh ngono ndang gaya. Diet itu met. Jare kan gaya. Wah, ya tenan iki. Wah, wis. Etok pira ya? Berarti imbang karo aku et. Telu et. Oh, GPU toh. Pakai angin wae. Kamu kok nek ora rono ora itu et. Lah makane aja melu-melu aku. Kalah aku. Masalah padha-padha dudoimu. Aja melu-melu aku, wong kok melu-melu. Hari ini ndak ada masterpiece bolo. Itu ya mung telu ngono kuwi tok. Ajare kae do ngambang. Edi cek kalah karo aku babone bolo. Kae asline iki nek battle karo aku ndredeg. Kae lho wonge kae lho. Nek battle karo aku ndredeg kae. Nek karo aku padha nang anu. Bisa nyemet sing ora iso masuk.
Aku mbok dibayar pira wae ora ora mancing. Besok. Oke, Bolo ngono ya. Seandainya ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu sehat walafiat, diberikan umur panjang dan dilimpahkan rezekinya. Nek karo Edi biasa Bolo, karo Edi memang nek kaya aku ya cangkeme ya cacor-cacor ngono kuwi. Ora kok karo penonton. Karo kae lho wonge kae lho sing jinggoten kae lho. Kae wong anyeli, kae wong tekle kae Bolo. Dadi Entek bensinmu? aduh, Aduh. wis teko cah. Piye? Ayo dereng sik. Dong rangi apa piye ngene iki? Ayo bareng-bareng. Rangi dewane ora? Apa ora wani? Alah, Ora bone kali kok. iki mau rong angkatan kok